separo gedhe katresnanmu pratelakmu marang aku. Kene to. Caket kene to. Ora sakwise tanganmu tak cekel kok katon anyep. Yo anyep Apa kabeh kuwi nggonmu ngendika? Nggonmu matur karo Damarwulan kinanten rasa sakjroning atimu. Sakwise Kakang bisa nglanggati katresnanku bebasan kaya kesiram banyu sewindu Kakang. Kuneng kuneng atine wong kuneng kuneng ira pindha den purada piye rasane kok kaya donya iki mung aku karo ngene Kakang. Sing kuning mung slirane lelo-lelo doang ayu ndang sareo bangko mami dhuwur mono manuk dawa Kok dhuwur kono manuk dawa lho Kakang? Lah piye to? Manuke sapa? Dhuwur mono manuk gundewa ora ya beda to. Manuk dawa lho. Kang abang letranipun Derok aja sira nyucuk mata Aku kepengin nyucuk Kakang. acucun sarap sawane wong kuning karepen keles nendro Kakang. Sakwise Kakang meratelake katresnane Kakang lagi separo wae kok rasane atiku kuwi bungah tan kena kiniro ngono lho Kakang. sapa wonge ora tresno marang wanita Anjasmur Kepiye Kakang? yen tak sawang kedeping netram katon bening kaya beninging blik ing mangsa ketiga adem yen sinawang. Apa tenan Kakang? Iya, Yen mengko Kakang kelakon sesandingan marang aku ora bakal citra ing janji to Kakang. ora lair tan sing batin. Ora bakal senadyan to akeh wanudya ingkang sulistya ing warna Kakang ora bakal kagiwang. Dasar wanita omong Ini tak. Lagane yen
Anjasmara. Piye to, Kakang? Piye? Ya kaya ngene iku blak ing atiku. Ya katresnan ngono ya pancen kudu kaya ngono. Marang kakang mesti bakti. Aku bakal bekti marang Kakang. Aku uga bakal setia marang Kakang. Mung sliramu doang ayo Kakang, piye nanging aku kok ya wasu melang lho, Kakang. semelang kepiye malah sing semelang ki Kakang Damar Wulan. Mengko yen wis kegerus jangan, aku wis ora ayu meneh, Kakang banjur kakiwang karo wanita liya. Kamangka ning kepatihan kene akeh wanudya, Kang. Endah Sulistya ing warna. Watone wong wadon kok ora galak karo kakung, ora bakal neko-neko kakung. Nek galak wedi yo, Kakang. Iya, Kok nek ora galak kek Kakang golek sik galak. ora to. Mula aku weling marang sliramu. Sliramu rasa galak karo aku. Ora, Kakang. Klapa muda Kaya ngene ta rasane wong ngrasakake katresnan silang gati ki lho, Kakang. Jagat pasisaning Bathara Dawa Ngayu Anjasmara. Kepiye, Kakang? Bungah kang tanpa upamu wektu dina iki. Padha kaya Ora ngira babar pisan yen to tekaku ning dalem kepatihan iki Bajur. Kejaba aku oleh gawean, aku oleh sliramu. dadi omah ngerti mula, Kakang. Sing jenenge jodoh kuwi ora bakal ana sing ngerti. Kuwi kabeh ki namung Gusti sing bisa maringi awak dhewe kuwi mung sak derma, Kakang. Anjas